Julie
Mas, dalem di. aku main njaluk purun apa ora? Nopo? Aku njaluk Pajero, Mas. Ayo rojo to Pajero. Lah nyapa? Civic Turbo tak kredit deh. Tapi ya sabar gitu. Iya, Mas. Sabar, sabar. Saben dino rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan, pangan mangut lele rasane kok padha tempe, opo kaya ngene rasane wong ora duwe. Saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake kepiye carane. Tresnoku ora bakal sayangku ora bakal koyas nadyan. Music. Dik. Iya, Mas. Pokoknya pesan Mas sing sabar. Tak telateni, tak gemateni, insya Allah dadi rezeki. Amin, Mas. Semoga kita selalu bersama ya. Amin. Sabar ya, Mas. Sabar. Rungok deh Mbak Riri. Cintaku mbok yo sampun lenasu. Iya, Mas. Kabeh iso rasa kudu nganggo mecucu iman paras ayu mundak beda karo atimu. Rungono tembangan manisku. Sayang ngapunten saestu
sampun ana ngancani neng saben dina. Yo jelek kaku tanganku yo.